sesuk kowe tak tukokno mukena siji-siji. Mukena wis blaus iki dienggo wae. Mas, aku kok tenan Dora. Potong saweran. Dora mana? Sabar aku kok arane maling. Karo maling mau pating, jelane pating glembor ana apa? Lah nggih, wonten maling. Maling sing maling sapa sing dimaling apa? Ratu Semenanjung dipun berajak kok. Orang tuh semenaju. Orang Assalamualaikum. Kali nyamat Yai Penangsa. lan Kang Mas hadirin Yai Penangsang sareng kula ngancikaken sikil kula wonten ing Panti Jepara kapireng para santri lan pating jelik wonten kedadosan menapa wonten ing Panti Jepara. Ngertenono Yai. Wektu dina iki Ratu Semenanjung anes dibradat. Nang nyuwun sewu. Menapa boten wonten akti teng mangertosi kedadosan wonten ing Panti Jepara. Ora ana Yai. Saderengipun ical Ratu Semenanjung wonten tamu napa boten saking Demak? Ora ana. Boten wonten. Saestu. Iya. Kang Mas hadirin Yai Penangsang. coba mriki. Iya. Kula badhe nyuwun pirsa. Apa-apa Yai? Saderengipun Ratu anes saking Panti Jepara Eh, wonten tamu menapa boten? Ora ana Yai. Wonten tamu menapa boten? Ora ana. ora ono Yai. Kang mbok kali nyamat panjenengan Mendel. Wonten menapa boten? Ora ono Yai. Wonten Ono. Wonten. Ono. Menawi wonten sinten tamunipun? Tamune kuwi Yadi. Yadi tukang kok. Yadi wong Demak, nyiswa ana ing Panti Jepara. Ngono lho. Yadi saka Demak. Nyiswa ana ing Panti Nyiswa ning Jepara. Demak. Entuk kabar dulure ninggal balik mulai. Saiki wis bali ning Panti Jepara meneh. Yadi, tamune Yadi ya. Kang Mas hadirin, Iya. panjenengan menika Sunan. Sunan Sunabi makna. bener. Witing budi kowe gak weruh. Ora Sunan menika mboten kena goroh. bener kuwi, bener. Menawi goroh Dosa. dosa benjang nek mati mlebu Neraka. mila penyuwun kanthi sanget dika ampun goroh. Heeh. Yadi napa Yadi tamu? Yadi Yai. Yadi. Yadi napa bener? Peno. Tamune kuwi loro. Yadi karo Peno, padha-padha wong Demak. Wingi omahe banjiran sing Peno, saiki wis balik Keswa. Yadi karo Peno. Dadi tamune Yadi karo Peno. Bener. Bener Yai, Yadi karo. Yadi karo Peno. Wong Demak. Adik kakang ku ya. Saestu. Iya. Yadi karo Peno. Eh. Yadi napa bener? Kang Mas Hadirin. Kenapa? Lho diaturi goroh kemawon kok mboten purun. Kanjeng Ratu, Napa? sedulurmu enom Yai Penangsang wis kandha lho. Kakang kuwi Sunan ora entuk goroh, yen goroh dosa, aku wedi ngapusi. Nanging Kang Mas, goroh kagem kebencian menika mboten dosa. Naudzubillahi min dzalik. Ora ana kok goroh kanggo kebecikan ku ora ana. Goroh ya tetep goroh, dosa. Nanging Kang Mas, menjen menika mangertosi ki apa? Pilih antarane Penangsang lan Karebet menika selawase dereng ati akur. Yen penjar klaturi goroh kemawon mboten purun. Cukup yen sawang. Yai Penangsang bujung kalian Yai Karebet. Lanjut. Yen ngantos sak tengahipun
lanang timbang gelut ning dangdutan rame-rame ora ketok lanange. Nek ngene iki senggel, jos ketok lanange. Lah kok ngaten. Rene penyan paturi goro mboten purun. Perkawis menika ingkang jalari panjenengan. Monggo cepet jan pisah antarane penangsang lan karebet. Aku Sunan kon pisah wong jotosan. Nggih. Kok pripun? Jotosan dadel-dadel aku nyedak misah ke jotos merempul. Kabeh ora ngerti dosan malah kena jotosan. Penjan wedi kejotos. Mesti wae. Lho, penjan iki lanang apa banci? Dadak tekok lanang apa banci kuwi lho. Oh, dia bengi ya diulak-ulek ngono. Lah nggih, yen pinuju penjan awor kula nggih lanang. Lah iya ngerti. Nek yen adepe perkawis kados ngaten penjan kados banci. Monggo piye bisa? Emoh, Bisa. ora butuh. Lah Wedi kok dipeksa. kok wakal penjan menika? Kok mboten purun? Ora butuh. Ya mboten apa-apa. Redene penjan mboten purun pisan. Kula aturi. Lungguh ingkang kecok. Lungguh ingkang kecok kagem nyamping kula buburan linamadan mapan wonten ing kapungkuran. Redene penjan mboten purun pisah, kula sing pisah. Lho, wong lanang wajibok. Donya ana 5. Kaya bojoku donya menawa kiamat menawa. Kabeh wong lanang sentai mengkeret. Lho ning aku wis dipegat piye? Kanjeng Ratu kula nderek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menawi kula nitik anggen panjenengan lumampah sumengko pengawak bojro. Kados wonten perkawis ingkang kedah panjenengan rampungaken Kang Mas Senang. Pancen ora kleru. Nganti aku nungko marang lakuku jalaran. Apa kowe ora ngerti kedadean ning Demak Panti Jepara? Wonten kedadosan menapa Kang Mas Penangsang? Waratus menanjung ilang. Saking pangandika panjenengan pedal menika Waratu Semenanjung Anes. Redene panjenengan lan kula pinangka wedrah wonten ing Demak Bintoro. Monggo sesarengan ngupadi sinten sejatosipun tiyang ingkang bradat dumateng Waratu Semenanjung Kang Mas. Malinge rasah digolek wis ketemu nyapaman ngene. Sinten Kang Mas Penangsang? Ora lho, ya kowe karepet. Nuwun pangapunten saderengipun. Ya, Kanthi dasar menapa ngantos panjenengan ndakwa dumateng kula Kang Mas Penangsang? dasar kumaton. Nganti aku ndakwa marang kowe karepet. Nanging sadurunge aku kandha bloko. Manusa orang rumangsani mawas diri kowe. Kowe iki sapa? Tanpa dadi mantune Paman Sultan Trenggono. Kowe ora ngrasa arep mukti wibawa ana ing Praja Demak Bintoro. Ana ing Demak Bintoro. Kowe iki muntu katutan sambel. Ngluwi krasa kang gumelan. Ewa semono ijinan terima aku. Kepengin dakah-dakah angah-angah dadi sultan ana ing Demak Bintoro. Sak gluguting kolang-kaling rambut Pinoro Sewu mboten wonten seratan manah kula. Kula kepengin jumeneng sultan wonten ing Demak Bintoro. Hei karabet. Gedhong jero kae kena dijajaki. Gunung sing dhuwur kena dirambati. Ning atine manungsa sapa sing ngerti.
Kalamun kowe kepengin dadi sultan nang Demak. Kuwi padha karo cecak muntal blek. Mergo apa? Sapa karebet? Anak Ki Kebo Kenanga. Sapa Kebo Kenanga? Wong desa Kesa-Kesa. Pegaweane nyeklang keranjang ngetutke butute luku. Kuwi karebet bapakmu Kebo Kenanga. Ning beda karo Penangsang. Menawi panjenengan kados pundi Kang Mas Penangsang? Penangsang putraning Rama Suryawiyata. Sapa Rama Suryawiyata? Wayah dalem eyang babah patah jimpun ingkang panetep pratep agama kalih patuwa geng angka sepisan ana ing Demak Bintara. Turun ratu, sanggah ratu, buyut ratu. Ki Penangsang, kalamun dadi ratu Demak, ki pas bet pas. Menawi kados ngaten Kang Mas Penangsang. Panjenengan dereng ngertos sinten sejatosipun karebet. Monggo sarengan dumateng kula mbuka lembaranipun sejarah ingkang sampun kawri. Nalika Praja Majapahit tasih kencar-kencar pindho gayuh kencana rukmi dipun asta Sang Prabu Brawijaya gadah turun Ismayawati lan Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhaupaken dening Jaka Sengara nggih Bajul Sengara kapara mapan wonten ing bumi Pengging katelah Pengging sepuh Handayaning Rat. Pengging sepuh Handayaning Rat gadah turun kalih cacahipun Kanigara lan Kebo Kenanga. Redening kula pinangka anakipun Kebo Kenanga boten ketang sak propiranipun kula tasih kalebetan darah biru saking Praja Majapahit Kang Mas Penangsang. Bet karebet. Iki dudu Majapahit. Majapahit rata dadi lemah. Iki Demak Bintara. Mula kanthi kuwi. Mbok ulungke apa ora? Partisor. Lan ndi ora terus melaju. Guru waleh punapa kula sampun matur dumateng panjenengan. Kula mboten mangertosi wonten pundi papan dunungipun ora terus melaju. Pancen ora denane maling aku. Kalamun maling aku, paku dari kebak mula kanthi kuwi. Yo iki. Sareng kula ngertos tumindak panjenengan kados ngaten Kang Mas Penangsang. Kula pinangka menungsa lumrah. Selaginipun cacing mawon dipidak moger. Napa malih tasih jangkep panca ndriya kula. Menawi panjenengan maksa dumateng batos kula. Kula badhe sabila dumateng diri pribadi kula. Yo kuwi sing tak nek tembung kekuasaan. Ayo, sian kan paman iki. Ora birin-birinan, piye? Sabar Yai. Wong sabar kekasih Gusti Inawala Asopirin ana perkara niku aja blas-blas Yai. Oh alah getuk. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Piye to Yai Penangsang? Misah pilih. Ora sing cedhak pilih sing adoh. Jadi iki mau anggonku misah kok anggap pilih-pilih. Ana sing cedhak kok milih sing adoh. Ana Yai Penangsang kok milih Yai Karebet. Ya wis ngene Yai, mungkin aku pernah tuwa. Aku bakal kemindak adil. Rendine iki mau Yai Karebet wis tak pisah. Saiki genti sliramu ya rene. Boten. Kita, boten. Boten aku Mbak Yumu gelem mo. Boten. Kula Dedek Karebet. Penangsang diangkul wong wadon. Yen ora mukrime najis muga ladoh. Najis muga ladoh sampean Kanjeng Ratu.
Ora mukrime dirangkul dosa najis mukul atuh. Bener ya, nek iki tak bener kowe. Alah Kang Mas, Kang Mas. Gini, Duding nojas najis. Lho penjane iki supe lali napa pripun? lali apa? Lho sinten ya karebet? Kadang Tasih kalebet kadang antarane kula. Bener. Lho ajeng rangkul-rangkulan, ajeng gandengan. Niku mboten dosa. nek dulur Arep gandengan rangkulan mboten dosa, mboten ora najis. apa-apa ora dosa no Yai Penangsang. Yen ora dosa jarke. Jarke syukur pas. Melanang bola ulu. Udah bilang kon piye? Ora bojo dirangkul liya. Klola, togok. Lu sing duwe bojo meneng ae ora bojone petentang-petenteng. Ayo, apa? Lho. Kados pundi? Ijo wani Kanjeng Ratu. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Sabar. Sabar ya iki. Sabar ini Allah. Kanjeng Ratu. Pripun? Gone karebet cekel lebokno. Gone karebet cekel lebokno. Oh, nggih. Kula lebokke Kang Mas. Iya. Sampun Kang Mas. Wes, Kene karebet pun kula lebokke. gone karebet wis semua lebokno. Malah kanthi nyuwara. Suarane. Lis. Wele padha gone Penangsang tak lebokno yo nyuwara. Pripun? Klotak. Lah pusakane menggak-menggok kok. Wis to sahabat ki nang Allah pas iki rasa pilih-pilih. Nek copot. Penangsang. Jane ana apa? Sliramu kok bojong kalawan Nyai Karebet. Kapara bentak sirah sak tengahe mono. Ana apa? Deng Nyidrawa to Semanjung. Podonan sanes namung karebet. Iki lho klok tungkol ampah iku. Dadi ilange 200 semenanjung sliramu dakwa kalawan Karebet. Nggih. Ya wis sampe dosa ketara tak takonane. Nyai Karebet, Kanggo Ratu Kalinyamat. apa bener sliramu sing ngidro anane 200 semenanjung? Sumpah demi Allah, kula mboten tumindak nista ingkang kados ngaten. Ya wis aku percaya. Nyai Penangsang. Pripun? Saiki ngene. Wong dakwa tanpa bukti kuwi kleru nganggo banget. Redene punjere pemerintahan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Saiki ayo bebarengan kalawan aku suwan ana ngarsane Rama Sultan. Nyuwun pengadilan bab ilange 200 semenanjung. Cocok. Dikandhi Yai Karebet Kanjeng Ratu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Digandeng bareng sing kenceng Kanjeng Ratu. Dadah. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Dadah. Iki apa Ratu Yai Penangsang? Wong wedok bojone gandhe wong liya kok ora ngamuk malah dadawan. Lah aku mbok kon piye? Tuh ngamuk. Ngamuk. Kudune ngamuk. Lah aku nek ngamuk terus dipegat Mbak Yu mesti ngeloni aku sapa? Dadi sampean kok dipegat kaya kambok kali nyamat. Iya mesti to. Kowe iku lanang apa banci? Yo lanang. Tur ngene lho Yayu rasa geger. Mbak Yu mukane nyamat kuwi tak anggap paker gelaras. Pager gelaras lho do gedang garing di sendekno miring keterak kucing mlebu metu keterak angin balik neh. Rasa dipikir. Lha iku begagas barane pager klaras. Lah iya padha ae kaske to. Ya ape mah aku Dadi babak maneh. menungso kuwi seneng sedekah. Duweku Mbak Yumu yo Mbak Yumu tak sedekah. Ngamal. Ngoten, idep-idep mang amalke. Iya. Lah nek padha-padha mang amalke, lar teng pasar Gunung Unggal, ben iku bantah mendem. Wes kok masak wis rasa dipikir. Karebet digandeng Mbak Yumu. Saiki nek kowe bawa rasa aku tak gandeng. Hah. Gila nih wong mau. Tak gandeng padha tak gandangi lho. Betul. Thank
Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Romo Syekh Maloyo guru sejati Kanjeng Sunan Kali Sultan paring dawuh winantu ing karahayu. entuk pamujine sowanku ngersa dalem ora nemu alangan sawiji apa mung wae bektiku katut. Tinampi dawah sami-sami mugi amah hanani katentremaning Bintara Demak. Romo Syekh Ja'far Sodik Kanjeng Sunan Kalijaga Kanjeng Sunan Kudus Kanjeng Sultan pawarta ing Panti Kudus kados pundi? mbok menawa entuk pamujimu amun to ing dina iki Panti Kudus ayem lan tentrem ora manggih alangan sawiji. Menawi ngaten beneh dhateng Kasultanan Bintara Demak. Payo-payo Hadipati ing Penarukan Tunggul Wulung merong kampuh gajah gelar ndundang tanpa ratu. Sraya dalem senopati wonten ing Bintara Demak mboten sanes Prabu Semi. Miterang warta saking telik sandi payaning mengsah bilih wedal sak menika Prabu Semi kapikut dening Tunggul Wulung. Prabu Semi handika sakaliyan kula rawuhaken ingkang supados hambuka Surabayanahun satuhunipun kula nyuwun pitedah Rama Kanjeng Sunan Kalijaga. Sultan inggih kepareng wong tuwa tak melu urun-urun rebo. Inggih. Kok nganti ana salah sawijining hadipati andahan wani mbalela saka pemerintahan negara ing Bintara Demak. Iki kani ngoyo. Ngaten. Ning ya ngono. Aja kesusu ngluputake hadipati Penarukan. Selira dalem ya aja ngrumangsani luput. Sebab apa? Negara Bintara Demak nalika arep dumadi kabeh para wali ngersakake dadi negara ing baldatun thayyibatun barobun ghafur. Ibarate wong gawe omah kudu ana cagake papat sing jejeg. Kan prabedane Kasultanan Bintara Demak waton patang perkara iki jejeg insyaallah negara Demak bakal tentrem. Siji adiling para umarok. Loro elmuning para ulama. Telu punggawa negara keng mikirake kawula keng pungkasan dongane kawula utawa fakir miskin. Yen pemimpine wis adil ulama mulangake ngelmu keng migunani utawa keng manfaat. Punggawa negara mblendhukake wetenge dhewe nanging mikirake kawulane. Insyaallah dongane wong cilik iki makbul. Gampang tinampa dening ngersa dalem Allah taala. Amin. Nah, mula saka kuwi ayo bareng-bareng digoleki. Kekurangane apa to? Kok nganti ana hadipati saka Penarukan wani merangi Kasultanan Bintara Demak. Menggah Kakang Ja'far Sodik kados pundi? Sultan, yen penemuku iki beda. Coba to saiki dipikir kanthi weninging penggalih. Wong atase sak kabupaten Penarukan bae kok wani karo pemerintahan Kasultanan Demak Bintara. Lah iki rak langka to. Mula kanthi kuwi saka penemuku perang Demak lan Penarukan. Iki ana sing dadi dalange. Wonten dalange. Iya. Dalange ora ana liya Kiai Demak dhewe. Oh. Kiai Demak sing ora umum. Lha nek kiai umum ra kaya aku iki. Dhuwur putih, tengah putih,
ngisor putih. Lah sing dadi dalang perang Demak lan Penarukan iki kiai sing ora umum, sandangane sarwa ireng, dhuwur ireng, tengah ireng, ngisor ireng. Iku Sunan Mbah wong nyuluh kodhok. Nuwun sewu Sultan. Oh nggih, Tak mangsuli ature Sunan Kudus. nyemanggaken. Gus, Kakang Kali, gedhe cilikin ndumuk karo aku. nggih. Kula koni. Ayo Sunan kok ora umum. Rumangsaku ya umum, aku padha karo kanca-kancane. Niku rak saking rumaos panjenengan. Sing umum kados kula niki lho. Dhuwur putih, tengah putih, ngisor putih, ngalor ngidul nggawa sajadah niku umum. Sing bedake rak mung sandangan. Apa sebabe aku nganggo sandangan sarwa ireng? Lah sebabe napa? Sepisan aku ora ninggalake adat Jawa, merga wali Keng Turastus saka Jawa ki aku. Ngaten nggih. Angka loro, merga rupa ireng ki rupa sing langgeng. Lah kok sakit Ora ngeten? gampang miyur. Ora kaya sandangan putih. Nek putih ketetesan mangsi abang, melu abang. Ketok abang, Ketetesan ijo, nggih melu melu ijo. saya meneh ketetesan ireng. Ya melu ireng. Mula kuwi sandangan ora kena kanggo ukuran. Ana dawuh innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin tanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sing dipersani Allah ki. Sing dipersani ora sandang penganggone, abang, ijo, kuning lan liya-liyane. Bondo donya sing akeh dudu rupa bagus utawa ayu ora. Walakin tanzuru ila qulubikum. Nanging sing dipersani iki mung ati. Wa amalikum lan amal kebecikane nalika urip ning alam donya. Lah saiki apa gunane sandangan sarwa putih? Ing napa nak putih? Kubel putih. Nggih. Lah nek atine kebak kadurakan tanpa guna. Sarta Nggih. aja gampang kesusu ndumuk marang kaluputaning liyan. Grayang ana awake dhewe lho dhisik. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Yen kowe ndak po tanpa bukti padha karo fitnah. Kakang Sunan Kali, Kepiye? napa to sebabipun ngantos kula niku ndak padha paten panjenengan ingkang dados dalang perang Demak lan Penarukan. Jalaran menapa? Tunggul wulung niku riyen kawula wonten ing Kraton Majapahit. Lah panjenengan menika kalebet wedrah wonten ing Kraton Majapahit. Mila kawula lan wedrah menika manunggal dados tunggal kepengin nggolingaken pemerintahan wonten ing Demak. Dadi kuwi dasarmu. Mungkin no. Supaya kowe eling. Pripun? Tak elingke mbok menawa lali. Nalika ana lelakon Brawijaya paras. Sapa peranganing wali kang bisa maras rikmani Sinur Prabu Brawijaya? Di sampean. Ki merga apa? Aku ngerti. Yen Majapahit ora bakal ana punjering pemerintahan bakal ngalih ana ing Bintara Demak. Siji, angka loro. Nalika brubuh negara Majapahit, sapa sing dadi senopati? Kula. Kowe karo Sunan Murya. Murya iki bodho. Bedhae Majapahit kok trima mboyong pusaka sing ampuh digawa munggah. Nah. Pinter ki kowe. Lah kok sakit ngeten? Merga kowe bedhae Majapahit sing mbok goleki rondo mbok boyong gone Kudus. Ya sampeyan senengane kok iso. Lah kaya ngono kok iso ndakwa karo aku. Babar pisan aku ora rumangsa tumindak apa meneh kok ndalangi terus. Ngaten. Kepiye? Kula niku nembe percaya menawi sampeyan iki wani sumpah. Ngoten lho. Kudune sumpah. Mungkin no ben percaya kula. Oh, yen kaya ngono tak legani karepmu. Sultan, Sabda nandhang. kanggo nglegani Sunan Kudus, aku bakal sumpah ana ngersa gali. Hak demi Allah, aku ora ndalangi wong-wong Penarukan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Engko Romo Sunan Kali dalasan panjenengan Sultan Romo Jafar Sudik wonten rawuhipun Kali Nyamat dalasan hadirin saking Panti Jepara
Satrio Jipang Penangsang dalasan mantu kula Karebet dipun sekecaken langkung rumiyin. Ngestokake. Nini kalinya tedak oneng Kasultanan Bintoro Demak ana kabar apa? Badhe matur Rama Sultan. Iya. Bila wedal sak menika ora tus menanjung antes saking Paman Sultan, Penangsang pantun kengidra dumateng ratu Simenanjung sampun kula kapikun. maling wis bisa kapikun. Kena apa ora jeneng kita unggahake oneng Gatulaya Agung Bintoro Demak. Sampun, Paman. Banjur sapa? Karebet. Sapa Cuk? Karebet. Karebet. Nah, untuk mulai mindalik bet. Ana nuklir saka Irak iku aku ora kaget. Ana bletek nyamber aku ya ora kaget. Ning bareng aku krungu kowe dadi maling, bet, atiku kaget jantungku nganti ame rontok. Lho kuwi wong Islam kok dadi maling wae, bet. Ya Allah Gusti. Bet. Jane kowe iki tau ngaji ta ora to, bet? Kowe ora tau ngaji. Tau umpama kowe tau ngaji, mesti kowe tau ngerti. Sadurunge Quran iki dibuka diwaca, mesti diwiwiti lafal sing kaya ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza quri'al Qur'an wastami'u lahu ansitu la'alakum turhamun. Allah. Nalika Quran iki dibuka diwaca, kowe anteng, kowe sing meneng. Ora nak kowe ngaji ngoceh kaya manuk labet. Bet. Biyen kowe iki apik-apik dadi santri ning Panti Kudus. Saka karepku kowe arep tak dadekke santri sing ahli sunnah wal jamaah. Kok upama besok mati kowe bareng-bareng munggah swarga karo aku. Wah, tekah urung begos minggat. Aku ora getun, Bet. Mbok menawa kowe minggat kepengin golek guru sing luwih pinter tinimbang aku. Kok upama ning Muria apik, ning Gresik apik, lho minggat kok kleru. Minggat kok ning Kadilangu to, Bet. Kowe iki ngerti apa ora? Sapa to pondok pimpinan pesantren Kadilangu? Kuwi mono tilas bajingan, tilas gento, tilas copet. Mula ora pinter kades, ora pinter kokanmu, pinter gentomu kaya. Ayo, kok ateni wong ta? Lho kok malah nyangking daging waras. Lah sampean gento ta mboten kala semanten kok. Dadi Karebet kleru nggone ngaji. Lho nggih mawon. Ngaji kok ning Kadilangu. Sapa Pimpinane pondok pesantren Kadilangu Dongkolan dongkolane bajingan. Dongkolan bajingan. Ya aku tak takok. Nggih. Sing diarani dongkol iku apa, Dus? Leren. Leren. Cara menterenge mantan. Leren gone dadi lurah. Dongkol lurah. Leren gone dadi camat. Dongkol camat. Lah nek leren gone dadi santri. Dongkol santri. Leren gone dadi maling. Dongkol maling. Dongkol maling, leren gone dadi maling, gelem tolabul ilmi, gelem nindakake ibadah, nindakake syariat. Dadi napa? Santri sunnah wal jamaah. Kaya sapa? Kanjeng Sunan Kalijogo. Matur nuwun. Ning nek ana santri kok leren, santri kok ndongkol, lali ibadahe, ninggal syariate, wis ora gelem ngaji. Dadi napa? Kaya sapa? Guru kula. Tak guru jenengan malah aku guru mau bajing-bajingno. Karo meneh. Kowe ndakwa Karebet nyidra Ratu Semenanjung. Nggih. Pengadilan Pradata iku ora bisa ngadili yen syarate ora genep, Dus. Lajeng syaratipun wonten pirang perkawis. Siji kudu ana pandakwa,
loro kadakwa, telu bukti, papat seksi. Ngaten. Pandakwa sapa sing dakwa? Kula murid kula. Cocok tunggal. Kadakwa sapa sing didakwa? Karebek. Cocok loro. Cocok kali. Buktine Ora tu ilang. Cocok Satu 3. semenanjung Lho. ilang. Banjur seksine sapa ben genep iki? Seksine. Seksi. Iya, Seksi. Kula. Nah, seksine dhewe yo. Kula seksine. Ah. Seksine Brangsang. Nggih. Nah, cocok. Ngene cek, Gus. Pripun? Ning pengadilan nek ana wong dakwa iki ngrangkep dadi seksi, iki sah apa ora? Sah, Duk. Kok nganggo dek barake. Ben mantep kok. Dadi sah. Sah. Wis lho ngono. Oh, iya kok. Lho dhisik aku tak nyuwun pengadilan, aku ya arep nyuwun pengadilan soal kurene iki. Sampean iki? Iya. Weh, Dadi ngaten monggo. mergo dhisik aku tak nyuwun pengadilan dhisik. Sultan, Romo Kanjeng Sunan. jane aku ya arep nyuwun pengadilan ana ngersa dalem. Perkawis menapa? Kadilang kuwi geger. Geger gember ewer-ewer. Lerip Aku duwe santri wedok rupane wis elek, mlakune wis pincang, dilalah kok ya metek. lajune kang ngeten Kebangetan. Bareng tak takoni sing ngeten kok bocah iki. Kula cah iki kumen sing sajero Kanjeng Sunan iku. Iya. Kakeng Sunan Kali. Ana apa? Mangke riyin. Terus sampean kok ndakwa kalih kula niku seksine sinten? Seksine ya aku dhewe. Sampean sing dadi seksi. Heeh. Mboten gathuk niku. Lho sampean iki ndakwa kok ngrangkep dadi seksi, mboten gathuk. Dadi- Mboten sah. Ndak wong ngrangkep dadi seksi. Mboten gathuk, mboten sah. Ora sah. Mboten sah. Nek ngono karebet ya ora iso dihukum. Mergo sing ndakwa penangsang, sing nyekseni penangsang dhewe. Dipun sahke kemawon. Disahke. Sahke. Lebokke hukuman ben diremason. Lah dibloyo ben panas. Perbale jabel ae, perbale. Perbale jabel tinimbang aku di remason malah ciloko. Dengan kondang. Kondang. Kiai demeni santri pincang. Kowe iki kok iso perbale jabel. Ayo. Nek diteruske, gurumu ke hukuman. Perbale jabel, perbale jabel. Ora dilanjut. Ora, Jabut. Jabut ae. Jabut mawon. Nah. Sahke guru kula. Wah, aku lak dhewe ngason malah ciloko aku engko. Sultan, Romo Sunan. perkara iki durung ana krampungan. Malah tundan turutan sepisan Prabu Semi dadi bandan, angka 2 Ratu Semenanjung ilang. Kula kawicaksanan tak aturke ana saudara. Kula jejeripun pandam pengayoman Sultan ing Bintara Demak. Tumrap wedrah ing Bintara Demak atas nama Sultan badhe ngawontenaken saya giri. Dateng sinten putra ing Bintara Demak sepindah saged ngluwari bandanipun Prabu Semi saking penaruhan kaping kalih mangsulaken kanggo Ratu Semenanjung ing mangkinipun ingkang menang lenggahi dampar Maesundanu ing Bintara. Kula den saged. Kula badhe nawung kridho matur suraning griya. Namung pangestu nanggalem iki kula suwun. Sinarung labet lan donga. Hamemayu lakumu winastan rahayu kalis ing rubeda dan Romo Sunan. Nuwun pamit tambahi pangestu. Pembasan banyu mili, pangestune wong tuwa, welinge wong tuwa, ora usah gusa-gusu. Nuwun pamit tambahi pangestu. Ora murid kok. Nuwun pamit tambahi pangestu. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Sultan, Romo Sunan. yen ana keparengi dalem, aku tak ngrapati lakune bocah-bocah. Mangsa bolong kawontenanipun para putra. Assalamualaikum. Yen ngono padha wae aku tak lapati karo